Bratasena. Hangir Dharma sabda sabdaning Jawata Yuwana Rahayu. Hastuta Hastuti Bratasena. Tekamu kaya sumangka pangawak Bajra. Ana wigati apa Bathara Narada. Sumurupa nggih Werkudara. Rawuh ulun iki diutus dening Adi Guru. Kadhawan nimbali jeneng kita Werkudara. Inen Nari Sudarasana Gusti Nandurati punduran ngedaton tindak nyolengke-lengke lir sima lupa Bumyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru atata tancaro Deni Rama Prana Wango Risang Yuyudana kami nangka minangka cucu ing laku nuwun ageng pangaksemi yen to prataku gawe kageting ati Dewi Sikandi. Sepindah nak Mas Gatut kaca apa dene nak Mas Antasena. Kesusu kaya wong lagi dibeburu awet aku mundi wigati ingkang Drawasi. Mula saka iku Sang Dewi aja gedhe rasamu anggone nibake dedosan marang aku. Kalilanana aku matur ingkang terwaca. Inggih Raden Setyaki. Puhu Prapta ndika Raden Setyaki tartamtu ngasta wigati. Kula mboten wigih rening nyumakaken babar wedar. Inggih Paman Setyaki. Sumangga kula aturi paring pangandikan punapa gati ning lampah. Yo Paman. Paman Setyaki mesti nggawa gati Kang Drawasi. Mara age aku tak melu ngrungokke Paman.